Ondanging prawadya bala Pok sur tambur myang sule ing pepandhen talutak mewah bandera kandha warna-warna Indo Jaladyan Asri Kaworyan Latalah lu paman lu babu Paman Pati Arya Sengguni Nadyan kang putra ing Banjar Jungut pun tur sasana jumadung dawuh paman. Timbalanipun Paman Pati Arya Sengguni. Nimbali sakyaning Marasata Urawa wonten ing alun-alun negari Ngastina. Paman nungsung werta werti. Paman jajar kulingking putra pun dulma ganti kula jumadung dawuh paman. Nimbali ingkang putra Cagjapala carta kulawa wonten ing alun-alun negari Ngastina. Enten napa paman? Napa dinten iki kula ajeng bijal dhateng Baben paman? Wah, la durma ganti iki cakut celuk. Lah dalah. Paman kulingking putra pun ngarta marmaja madung dawuh. Mata-matu. Titikan. Paman adan kula ingkang putra pun citraksi cumadung dawuh paman. Ora sah padha kokian rembug sing tanpa guna, ora sah padha kokian bergajul. Nyadong dawuh paman. Dur wonten dawuh. Iki maus sak pirembagan karo anak Prabu Jaka Pitana kalamun wektu dina iki Kakang Durna budal munggah ana ing Argamataya. Wah, la dalah Bapak Durna minggah wonten ing bocahing Argamataya. Napa wigantine napa, Pak? Napa Bapak Durna ajeng ndaki
Napa Bapak dul najeng solo hiking napa pripun, Man? Ora kok golek perkara sing ora prayoga nggone Kakang Durna munggah. Ana ing bocah Garga Mataya kuwi ora kok seneng-seneng, ora kok rupian-rupian. Nanging merga pancen nampa dawuh saka anak Prabu Jaka Pitana, kalamun ta wektu dina iki para sata Kurawa bakal nampa wujude kanugrahan aran Wahyu Purbakayun. Gandeng sing saguh nggayuhke wujude Wahyu Purbakayun kuwi Kakang Durna, mula kang saka kuwi Kurawa kadhawuhan supayane kering lampit brungkat kimbul gajah gelar singa bareng rumajangi sartane nderekke kelawan tindake Kakang Durna. Ora ana ingkang kena suwala, ora enek sing entuk wegah-wegahan. Pokoke Kurawa nglumpuk ning kene kabeh kudu mangkat kabeh, Dur. Oh, la dalah. Man, piye, Dur? Kula kok kaget, Man. Kurawa niku ora tau-taune nampa Wahyu. Oh, saiki kok jare arep nampa Wahyu niku pripun? Kurawa niku sepisan mawon dereng nate laku tapa brata. Oh, la dalah. Lah kok Bapak Durna sagu ajeng gayuhke Wahyu Kurawa niku napa mboten nguyahi segara, Man? Nguyahi segara tegese piye? Nguyahi segara Kurawa niku watake angkara, budine Candala kok arep kanggonan Wahyu. Oh, apa jenak Wahyune? Waton dilem bokonge mengke jenak Kakang Mas. Surat selemungan karo dapurmu. Wah, menungso ora tatanan. Wis bakune kabeh padha mangkat. Sagu to, Dur? Nggih, Wan, sagu. Satama nendi? Pakirangan wau jare ajeng nyusul. Jarene motoran mriki. Malah dugi semriki dereng dugi, dereng ketok lambene sing dumbli-dumbli niku, Man. Lah ya wis anane wae. Karta marma wonten dawuh mawon. Nembang tengaraning para wadyabala Kurawa budalna ing ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik karo. Siapa wasaweka mancing palakan Pracandra seta cecarawon kapindha Senggana Tanuprawata
Siwanoman anggen kula kalian jengandika Siwa Mayangkara kula mampah tumuju badhe minggah wonten ing sapucahing Arga Mataya teka sakmenika mandheg wonten telenging marga wonten menapa wa Siwanoman nyadong dawuh ana apa wa kok teka mandheg mangke riyin nggih Angger Abimanyu Siwanoman kados pundi mugi dados ning kawuningan sejatosipun ingkang wa ing Kendali Sada menika ngendhek lampahipun jengandika Angger Abimanyu menika sejatosipun kula menika namung badhe nyuwun priksa kok nggih Siwanoman badhe nyuwun priksa menapa kula mung pengin takon sejatose perkawis napa lan dasare napa teka jengandika Raden Abimanyu sanget estu kapiyandhem kepi-kepi kaliyan inggih menika ingkang namipun Wahyu Purbakayun Siwa Mayangkara wonten timbalan mesti kemawon jengandika sampun mangertosi bilih sejatosipun anggenipun ingkang putra pun Abimanyu kepingin gayuh wujudipun Wahyu Purbakayun menika awit kula menika nyumurupi kawontenan wonten Praja Negari Ngamarta menika mesakaken sanget kula nyumurupi kawontenan wonten ing kawontenan negari Indraprastha menika estu damel prihatos saklebeting manah pramila ing sakmangke supados sedaya kawontenan tintrim wonten Praja Negari Ngamarta kawontenan pagebluk wonten negari Indraprastha ing pangangkahipun Abimanyu menika badhe purna menawi ingkang putra ing Tanjung Anom sakmangke sampun kasembadan gayuh wujudipun Wahyu ingkang namipun Wahyu Purbakayun pramila sakmangke kula tumuli nganti Kakang Mas Gatotkaca sumawana paduka Kanjeng Siwanoman ing Kendali Sada ing pengangkah supados ing sakmangke kelampan menapa ingkang dados panjangkanipun Abimanyu kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang retaning bawana ila jagat dewa Bathara Angger Abimanyu wonten timbalan Siwanoman lahir lan batos sing manahipun ingkang weng Kendali Sada ngrumajangi sartanipun kula sarujuk menawi jengandika Raden Abimanyu menika nggadhahi gegayuhan kepingin gayuh ingkang namipun Wahyu Purbakayun inggih nanging semanten kula nuwun sewu kula namung badhe mejang sekedhik kemawon kok nggih. Tiyang ingkang nami gayuh Wahyu menika pacobanipun godhanipun menika estu kathah lan menika awrat sanget. Jernyatanipun tiyang ingkang kepengin gesang kepenak wonten ing alam padang menika mesti kemawon kathah kesandung kesrimeting lelakon inggih. Wa estunipun menawi babakan perkawis menika ingkang putra ing Tanjung Anom sampun saged ngrumaosi miwah kula sampun saged nampi dumateng sedaya kawontenan ya iki nanging nuwun sewu jengandika Raden Abimanyu menika kula kinten kedah mangertosi babakan peranganing kanugrahan menika menapa mawon kanugrahan menika kaperang dados 3 perkawis ingkang angka sepisan ingkang namipun tuluh menika napa tuluh menika sanes kok kanugrahan ingkang sae menika saged dipun mestani nalikanipun jengandika Abimanyu alampah tapa brata tumuli nyumurupi wonten wujudipun daru ingkang tumiba menika dipun tintringi langkung rumiyin sinten mangertos ingkang tumiba menika sanes kok wujuding wahyu sanes kok daru nanging menika tuluh menika kayata dene santet lan sak panunggalanipun adat sabenipun tuluh utawi santet ndaru ingkang boten prayogi menika nggadahi energi ingkang panas lho nggih Siwanoman ki nganggo energi barang menika adat saben wernanipun menika abrit inggih lajeng ingkang angka kalih menika
naminipun wonten pulung. Pulung menika kanugrahan, nanging sanes kok kanugrahan batin, nanging pulung menika kanugrahan lahir. Kayata dene pulung dagang, pulung lurah, pulung ratu lan sak panunggalanipun. Menika adhasaipun wernanipun ijo utawi biru. Inggih, tur menika energinipun sae. Inggih. Nanging mengeti malih pulung menika namung kanugrahan lahir. Lajeng ing angka 3 ingkang sinebat wahyu. Wahyu menika mboten mawujud lho, nggih. Wahyu menika sipatipun suci, dipun raosaken saking telenging manah. Menawi jengandika Raden Abimanyu kepengin nggayuh wahyu nanging manah jengandika Raden Abimanyu menika tasih dereng saged jenjem, tasih dereng saged menep, tartentu mboten saged ngraosaken dayaning wahyu menika. Sinaosa jengandika Raden Abimanyu sampun nggayuh juting wahyu. Pramila kedang atos-atos sartanipun jengandika Anggir Abimanyu kaliyan Anggir Gatotkaca kedah prayitna lho, nggih. Inggih Anoman, tartentu sak mangke kula sampun saged mangertosi lan kula saged nampi ingkang dados dawuhipun Paduka Siwa Mayangkara. Anoman, Anggir Gatotkaca kados pundi? Banjur mangkate dina apa? Mboten ketang sambung Abarcala Wintang tumuli monggo kula kanthi bidhal dinten sak menika nggih Raden Abimanyu kaliyan Raden Janaka. Janaka sapa? Anu nun pamunten. Wah, kula niki munyuk tuwa dadi wis lali. Munyuk tuwa aja kokean. Sik. Sampeyan menika napa pun monggo kula kanthi bidhal mawon. Ayo Siwanoman. Ciger Kurawa iki wah pancen nyata. Lho, parat. Mbok. Kang ira rekalaning naga makikian kumambang katonku mawang wisanya manampek kisik manaut sikro marang resang bayu siwi biyen siret munyuk putih Anoman jak sampak ora manut
Ya, tenono parat Karto Marma wis ngerti karo aku. Lho piye to? Sak pelemahan kok. Lho padha. Lho. Aku karo kowe iki sak tangan Anoman. Aja kaya ngono Anoman. Ila dalah menungso ora tatanan. Kurawa padha gelar baris oneng dalan kene. Arep takon karo kowe, Man. Karto Marma arep takon nopo? Kowe arep tumuju nyang endi? Aku arep munggah ning Garga Mataya. Lho. Arep munggah ning Garga Mataya? Iya. Wigatine apa? Ya kuwi nggayuh wujuding Wahyu Purbakayun. Kowe arep nggayuh Wahyu Purbakayun? Iya. Wigatimu mapan ning kene arep ngopo? Padha gelar baris Kurawa, padha mapan ana ing dalan tumuju ana ing Garga Mataya. Man, ana maran. Nek kowe kena tak prenggake becik, luwung becik kowe bali ora sasida munggah ana ing Garga Mataya. Lho, dasare apa aku ora kena neruske sing dadi lakune Anoman. Jalur pendakiane ditutup. Ana pirangane Kurawa sing tiba saka jurang. Lho, kudune aku kena munggah wae, ora kena. Steril. Bali. Nanging aku iki wujude wanara. Wis ora mbuh kuwi wanara, mbuh kuwi wong, mbuh kuwi lenang, mbuh kuwi wedok, mbuh wiyaga, mbuh sindhen. Bali. Wela, nanging iki wigatiku aku kepengin nderekke Angger Abimanyu nggone kepengin gayuh Wahyu Purbakayun. Kono kandhane bali, Wela. Yen to ora kena mbok kandhane arep kabak ki. Ora kena to kandhane aja takon dosa lakon ning kene tak saut, tak candak buntutmu tak beleh, kowe tak rica-rica Anoman. Wela dalah maju sangkara banget tinggal loncat Karto Marma. Yen langene ngalang yare klerepan moncar. Oh! Neng didit. Wah. Ini wayang penak iki. Gagi. Ha! Awas kowe. Mripatmu lho. Mandeng tanpa kedhep. Jungkel bro. Awas we. Mantil sirahmu. Hot. Jar sambato. Koyo kaya ngene. Aragat ngrica-rica kowe. Kene ki alon-alon kene. Bayo lara e man ya ben rasakno ngono wong arep liwat kok ora entuk aduh
Aduh, aduh, aduh. Wah. Wah. Dah. Mate nih. Wah. Oh. Dar. Canda. Dah. Ha. Ha. What? Waduh. Jiret mainmu oral anyokat ki mungsuh munyuk putih atas ora jamak-jamak kae bayi Bayo, hot, ha, aduh, hot, cadak we, mudah, hot, ha, hot, ha, bayo, hot, ja, ha, hot, ja. Diari, aduh, aduh, wah, sambato wah, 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 hot, hot, wah, yo, wah. Ini kono e. Tujes tumbak mripatmu. Hot. Hot, hot. Weh, Indro barang iki jiret tak ngeselke wae. Wah, ora tatanan. Maju rene, Man. Maju barang. Wani iki ora nggo gaman. Wani tangan karo tangan kuwi atos tenan, Nes. Nek wayah ya atos dhewe. Ha! Hut. Wah, ngantem barang. Maju, Pak. Hut. Hu. Hei. Lah, wah. Copet. Telek kok.
Iya. Piye sampean? Ora. Wah. Hei. Wah, lunyung banget ya gapite. Gapit apik kok. Weh, apa iki? Tara surprise nggo dapurmu. Aduh. Wah. Wah. Hah. Jaya mlete biasa pojo-pojo. Iki bacane segala kesina. Hei, Anjoman, kowe wani ku brapek kudu wani tanggung jawab karo ketua gejone, Man. Sini kau. Lihat, biar cilik ni. Ini jutane kaya gini kok gawe penginjam-pinjam wong akeh. Kowe wis kudulke kulawa pisang-pisang ora mungkin kowe iso kudulke bos gangster. Ayo. Abok kowe kekuatanmu tumpuk 1000 tumpuk coba tulmu gajine bakal mesti bakal tak temeki gigil ora bakal tak tambangi jojo. Kewalik. Wah, benucul lah jalan-jalan. Oh, muncul kaya diapulmu kok ngucek-cekke barisanmu aja bola. Tiwas bujayan iki, Maman. Kowe lha menghargai sing do nabuh piye? Tiwas iki mau kanca-kanca nabuh bujalan, kulawa do bujalan kanthi jalanan sing nyekel jarane jalake kanthi cekel tangane pegel. Sing jaipo kanthi abuh, kupinge kanthi malih dipasangi laker. Kowe ora mesake kowe. Hargai to, Man. Hargai. Masa wis pon bujalan yo ngono kok. Kulawa kalah. Yo apa sing kon iku? Ayo bakune ning perang kuwi ora ana rasa ngregani. Perang kuwi ora ana rasa ndarbeni.
Anane ming menang apa kalah, mukti apa mati. Lah aku ya pencet jijik ngono wae kok ya. Joko Ki Haji Wawayo, anak gege daya apa kowe man? Lho we lah. Gede mesti untune mak priki, untune mak priki, mak kelop ngono gele untune diplojo wis barang kowe. Karang wong turah. Ya bobo kowe, cuyah gapok tudingmu gampang tugel iki, tuding kaya ngene gampang tugel iki. Sesukne ganti pibel, ya bakal tugel. Biji-biji asu kok ya. Lele mana joko bayi iki cule kowe. Agepe. Kowe jare jagone jiwa kok pikalah iki aju. Kalah itu aju. Lele. Aja kaya bayi iki cilik kowe, Man. Kowe iki wis tuwa, kowe iki pucuk litas generasi kok. Ada pirang-pirang sing ndap-ndap kaya aku kene iki. Ayo, apa-apamu? Wila dalah durmogati. Mencelat. Katotian Gatotkaca kinon mapaka kenarga kira tekapira Kresna tekapira Kresna parta manahara saktinira. Piye to iki? Menungsa ora tatanan. Siwa Citraksi. Kurawa gawe rusa. Kok sing gawe rusa? Gatotkaca. Siwa Citraksi piye? Anoman kae nek ora digapake ngene iki apa jenenge singkreke apa jenenge singkreke singkreke Udar tutu terus apa mongcir tutu gawat tutu
gawe Kurawa mamut kabeh mergo saka pa Siwa Citraksi ngendika apa? Wah sih Gatot kaca. Kowe gelem minggir saka dalan kene apa ora? Nah aku ora gelem minggir terus arep ngopo? Nah kowe ora gelem minggir kepeksane aku sing ngengeng. Udah. Gatot kaca aja tak sikut. Ya. Wah ya. Aduh ya. Gatot kaca. Ayo apa iki? Marma mundur man. Mungsuhmu sapa le? Mungsuh kula Anoman. Wah. Gapit ming sak gapit Janaka diajar kalih Anoman. Mati kula man. Lah. Ming mungsuh kewan ora iso nyembadani ora iso ngrampungi. Nyatanipun Anoman mriku tesih digdaya. Senajan to Anoman menika pun tuwa. Senajan to kethek mung ngaring modaring ibarate nen tesih di ayomi kalih dewane Kurawa ampuhe kaya ngopo ora bakal menang. Wis kana mundura pun kula semanggaken man. Lah menungso ora tatanan. Wah, pecah kula man. Kartipe yo. Nggih. Awakmu cuwilik kaya cuthik. Niki janjane Kerpa. Nek Yuja Kartipiyane kaya ngeten iki. Wis sakarepmu kana. Kalah. Kawon. Mungsuhmu Anoman. Wis cetha kalah. Mundur kana. Nggih. Kula sumanggake, Man. Sapa neh iki sing arep sambat sebut iki? Ngane kok ora. Biajike iki ngapa edir kok muring-muring. Wis muring-muring pripo sampean? Paju-pajuku piye-piye wedine karo kiki. Mriko piye kula jegok, mriko mlayu. Mriko piye kula jegok, mriko mlayu. Wis iku aja iku muter-muter terus. Terus lah golek liyane kula pas jegok niku agi klumpuk ambekan. Kok kula dikabruk kali Anoman kuping kula dicokot iki, Pak. Oh, iki dilewel iki, Pak. Oh, iki. Iki dugi iki, Pak. Dugi iki, Pak. Iki njilane ra. Kuwi weh munyuk. Oh, weh munyuk iki, Pak. Kana ge dilap nggih. Sing kula ge obat kuat kok dilap. Lah pancen trempelane to bocah. Apa, Cit? Mbabatan.
Lah. Iki sapa sing urung maju dur? Wonten rawuh. Rene dur kowe dhewe sing urung maju le. Wah, rata lagi bareng staken dawuh Pak. Woi. Wahai. Woi. Paman Arya Nyadrung dawuh le. Tak sawang tak tonton kowe dhewe sing urung ngetokke tenagamu. Ketitik kowe urung kemringet blas. Ana ajeng kemringet nggih. Nggo golek lho. Perang iki dur nyambut gawe. Man. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Anoman. Anoman? Ketek tuwek nika, Man. Iya. Wah, aduh alaming kewan. Piye wani apa ora? Sampeyan niku pripun, Man? Tak takon, jelas mboten. Lah ora wani iki piye? Ngeten, Man. Kula niku pecinta hewan. Kula kok nganti wani mula cara kethek. Enten pasale, Man. Iya. Liyane Anoman, Man. Liyane Anoman eneng Gatotkaca. Gatotkaca. Wah, la dalah, Gatotkaca. Wani mboten? Lah. Terus wanimu sapa? Gatotkaca iki. Bongkote iki ming Gatotkaca. Anoman ki dayane ya saka Gatotkaca. Mergo Gatotkaca ki iso nyamber kono, iso nyamber kene. Ngeten, Man, kula jar wani. Nek sampean arep ngokon kula kon perang karo Gatotkaca niku kula kandhani, Man. Kula sejarahke. Piye? Ora ana sejarahe kok Dursasana wani ngantemi Gatotkaca. Merga wedi. Mboten merga wedi. Dursasana niku kondange duwene masalah, duwene perkara niku kalih Werkudara. Nek musuhe Werkudara, tartentu kula majeng wonten ing pabaratan. Gandeng mungsuhipun menika Gatotkaca. Nuwun sewu, Man, kula mboten diperkara napa-napa kalih Gatotkaca. Dadi sampeyan ngakon kula maju kon perang musuh Gatotkaca niku namine percuma. Percumane niku wau. Dursasana niku ra duwe masalah kalih Gatotkaca. Kula karo Gatotkaca niku bala sila, Man. Sila. Nggih, nek wengi niku wong papat kula Gatotkaca Angger Lesmana karo Durmagati niku. Sila iki ngapa? Men kertu, Man. Sanggong-sanggong. Ceki-ceki ngoten, Man. Wah, 2000 iso nggih tuku tenor. Dadi kowe arep perang mungsuh Gatotkaca. Mboten. Sebabe percuma. Kula ora ndek masalah kalih Gatotkaca. Pun sampeyan ajeng-ajeng perang kula sumbagake, kula tak wangsul atus. Dereng kramas niki. Lah pancen bocah edan. Kurawa wis entek amuk Suramrata Jayamrata tanding ana patih sengkune legaring ati. Mati kowe. What? Wah, ayo ya. Mati. Wah.
mati aku. Aduh. Dewate, sampeyan niku napa lho? Sampeyan niku wong tua lho, sampeyan wong tua kaya bayi. Kakang Durna. Dalah Kakang Durna. Lho sampeyan maju perang. Liyane do babak bundas kok. Sampeyan riak raine abing kaya ngoten niku keneng napa? Entuk vitamin kan. Vitamin? Nggih. Edan. Kula maju mungsuh perang. Perang niku niat kula mung Kurawa mpun entek. Nggih. Kurawa mpun entek ora ana sing maju, kula sing maju. Nggih. Lah ketemu Anoman kula antem mboten dirasake. Nggih, terus. Penasaran ya? Penasaran, Depati, penasaran. Anoman nyandak sirah kula diuncalke mbuh parane. Reti-reti kula tiba teng ngarepe bakul mie ayam. Wedok. Tabrut. Oh, sampeyan ki wong tua kok seneng. Terus sampeyan dinapake? Bakule mie ayam kaget weruh kula tiba teng ngarepe. Terus kula diantemi, kula diajar sing keri dhewe Kang. Sing keri dhewe. Ini Kakang Durna iki ya. Sampeyan iki ngapa lho Depati? Oh, wong tua ngomong ora iso dipercaya, ora iso dikukurang kena omongane. Sing ngeri dhewe niku mbok sing ajan apa mboten. Kula niku dijugang tung tak tung jeleng. Sing wing widone tung tak tung dlup. Kula nek kelingan rasane. Wah, nang pinggiring Gunawan. Wah. Napa Depati sing dlup napane? Nika wae lho. Sampeyan mesti wis dong kula omongi. Masa? Tenan. Mbok tak nyoba Hai sampeyan kira. Sampeyan ki pendhita. Pendhita akeh. Masa kula dadak meres nek teng omah. Anggepe ora. Niki wau anggih kali kula. Kula bar ditungi ngoten niku. Nggih, pripun? Mbisiki kula. Iki sing sisih kowe, sing sisih kancamu sing klambine ijo nika. Diare cepaki bener.
rada melorot sisih iki kayake. Apa, Mas? Wih, awake gedhe kok suarane cilik. Ngapa? Bakul mie ayam, Dik. Heeh. Mau jarene sing sisih nggo aku. Apa mie ayam? Itu mie ayam kuwi lho. Kuwi lho alam masa dadak tak. Sing sisih mau nggo aku. Kowe mau ketemu wong raine biru? Ketemu. Kae kancaku. Mau jare sing sisih dienggo Begawan Durna kae. Sing sisih nggo kowe, sing sisih nggo kancamu sing klambine ijo. Bener apa ora? Aku arep apa ki jenenge? Nggenahke promone kira-kira bener apa ora? Apa lu? Alah. Aja ngono ta. Aku ki wis selak nganu lho iki lho. Ngapa lu senengane kok kaya Bajaya! Cepate iki ndabas pripun? Jare sing sisih kula malah kula disondol tiban iki. Sampeyan ki iso ngapusi. Telek. Reti kancane kaya ngene kok. Mpun mboten napa-napa, penting kula pun entuk. Pancen menos ora nyimpang warga wae kaya Kurawa. Sirat
ana dewaya nuntun wong aprang ngaprang das padha sar-saran Tidian kala Rudra Mas Pate Raja Dewaku. Dewa Srani Atmaja Ulun Dewa Srani ing Tunggul Malaya. Kanjeng Ibu Bathari Durga. Animbali piswanipun ingkang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Ya ulun tampa nggih Dewa Srani. Kepiye? Apa ya wis pancen mantep tenan, madhep mantep. Tekad sartane ati kita. Nggonmu kepengin nggih ya wujude Wahyu Purba Kayun. Sayektosipun ingkang putra sampun madhep mantep lahir lan batosipun ingkang putra pun Dewa Srani. Kula kepengin gaya wujudipun Wahyu Purba Kayun, Kanjeng Ibu. Dewa Srani wonten timbalan. Mangerti yen to panjenengan ulun iki mau lagi wae mudhun saka Kayiwangan Suralaya. Ingkang wigati ya kuwi nalika semana panjenengan ulun suwanana Saniwang Pikulun Manikmaya ya Hyang Jagat Giri Pratingkah. Panjenengane paring dawuh yen to jeneng kita Dewa Srani bisa ngukup wujuding Wahyu Purba Kayun waton Janaka dipateni. Nuwun sewu. Kenging punapa kedah mejahi dumateng pun Raden Janaka inggih Kakang Janaka ing Madukara. Jalaran ngene ya nggih. Dawuh Hyang Pikulun Jagat Giri Nata ingkang bakal nampa wujuding Wahyu Purba Kayun kuwi mboyali kejaba mung atmajane Janaka ya kuwi Abimanyu. Mula kang saka kuwi yen to Janaka dipateni mesti wae Abimanyu bakal lara ati. Yen to Abimanyu lara ati mesti bakal Abimanyu nandang lara. Yen to Abimanyu lara mesti wae Abimanyu ora suwe meneh bakal tekaning mati. Dewa Srani sorote pantam sumula amadhangi jroning masarean ngenani watana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang diwah manah engkong sumungkem kuling sang kakung mangrarapa baboe maneman Biratendhik Branta ayu sungkawa Jaramaya wonten timbalan gawe Rama kok tanggung timen. Kajengipun lambu kula piyambak mboten mangertosi sinuwun. Kanjeng Ibu marem miwah cumeplong raosipun manehipun ingkang putra ing Tunggul Malaya. Masa mangke kula kepareng badhe nyuwun pamit mejahi dhumateng pun Kakang Janaka menapa dene Abimanyu. Mengko dhisik. Aja sumengko tindakmu. Merga wektu dina iki Abimanyu wis mapan munggah ning Argamataya. Saiki adum gawe wae ya Dewa Srani ndak jaluk babakan patine Janaka ingkang bakal mungkasi ya kuwi pun Ibu. Lajeng babakan Abimanyu sira munggah ning Argamataya. Abimanyu kepiye wae carane prawasanen patenana Abimanyu. Nyuwun mamin Kanjeng Ibu. Glondor sinten? Kita kuwi lho, Jaramaya kok glondor. Paduka mriku senenganipun kados ngaten. Bang Bayi paremu kaya iso kaya ngono. Lambuh. Wujudan kula kaya ngaten menika. Penting didit Kanjeng Ibu. Derekno panjenengan ulun wektu dina iki bakal budal mateni nglawan Janaka. Woh eladala. Napa mboten badhe kawanguran menika kados mekaten menika serananipun.
Mbok bakal kawanguran yen to salin wujud udu wujud Bathari Durga. Tapi wis kaya ngene iki rak bakal konangan dening sapa-sapa. Inggih Kanjeng Ibu ngah. Peparap sinten menika? Aku arep nganggo peparap Resi Rawana Janaka mati dening aku. Woi! Angkara tumpak menda tete kanapa sumawar cita angkara rakata Buddha Maesa Paraspati mintuna Eka dwi tricatur panca satsapta asrana wadasa